Wontene acara salajengipun inggih punika mawaidhoh hasanah ingkang badhe dipun dawuhaken dening panjenenganipun Bapak Kiai Munain. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Munain wekdal swarga panggenan kula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda kullahu lillah. Shalatan wa salaman daimaini bir Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah ma ba'du. Ora al ingkang tansah ta'zim khususan dumateng pun Nyai Hajah rutin dumateng sedaya anipun para ingkang tansah kinten menuki dumateng para bapak, para ibu, para sederek sedaya rahimakumullah. Monggo kita sami syukur dateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Lalu niki kita dipun kumpulaken dening Allah taala teng majelis menika. Nanti kita dipun kumpulaken dening Allah teng majelis menika sugih kantor ridani Allah wa taala dipun ngapun taala. Oh, mugi diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalih monggo kita mau selawat salam dateng Kanjeng Nabi kanthi ucapan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi, kanthi berharap mugi kita sedaya diaku umatipun lan berhak nampi syafaatipun khususipun wonten ing yaumul qiyamah. Para rawuh sedaya wonten ing mriki kawula kasuwun mauidhoh hasanah. Wis pokoke mboten mauidhoh hasanah pokoke kula tak cerita mawon. Niki acarane acara khol khole gurune kula panjenengan sedaya Simbah Ja'far Nasiruddin. Niki nggih mboten cerita jarene sebab kowe kula kertos piyambak wong santrine masalahe cul cilik dimong kalih Mbah Yai niki dados kula nyeritaken sing kula ngertosi anapa menika ingkang dipun tindakaken dening panjenenganipun Syekhina utawi Simbah Ja'far Nasiruddin ingkang sak menika jenengan adepi makamipun menika. Dados wonten ing dalu menika ingkang sepindah mangke kula aturaken mengenang dhateng panjenenganipun, neladani dhateng panjenenganipun, sing perlu kita tiru napa niku kula aturaken dhateng panjenengan, lan mangke sing nomor kalih menika hubungan kalian kematian wong masalah niki napa menika hal artine ngelingno bilih kita menika ugi bakal nggih mati. Wau dipun aturaken bilih niki istimewa ketepaan
Nggih, tanggal 27 dinane nggih Setu Legi. Niku jenengan eling-eling. Mangke nek empun doa empun 8 tahun malih, insyaallah sami malih. Nyumpun empun nanti hitungane Jawa ngoten niku pun. Jadi mungkin anggar wolo nek saya urip nggih eling-eling mawon, saya urip benjing ning kadang lali terus ora eling-eling biasa niku. 8 tahun nggih mboten sedelok mboten nggih. Ini kan ke-8 niki, mungkin nek ke-16 nggih sami malih teng pas ngeten niki ngoten. Ya jenengan boten percaya jenengan eling-eling. Engko kapan apa iku jenenge taune iku Jumat pon. Engko anggar 8 taun nggih balik Jumat pon sak suara nggih niku tanggal setunggal nggih niku balik malih ngoten. Kan ngoten hitungan. Nggih ngoten mesti hitungane ngoten. Dadi niku nek masalah ngaten wekdal niku ngoten. Lan wonten ing mriki kawula matur dhateng panjenengan sedaya. Mbah Jafar niku pancen tiang ingkang khos, tiang ingkang napa menika prilakune nggih sae saestu sifat welase ageng. Sifat welase ageng dhateng sesami niku ageng sanget sifat welase. Dadi nek ngopeni wong, ngopeni santri, ngopeni pokoke niku masyaallah. Iku nek kula mboten ngertos piyambak nggih mboten crita ngoten. Dadi Mbah Jafar niku kepengin wong kabeh iku ning swarga. Mboten karepe ngoten. Wong kabeh niku ning swarga. Mula napa kegiatane rumiyin kan riyin dereng ageng kathah wong-wong sing do ngaji kan dereng kathah kok saniki ngoten. Terus madrasah mawon nggih mboten ageng kados saniki nggih mboten. Terus niku perjalananane niku nggih pancen jengene wong-wong berjuang kepengin nyebarno agama, kepengin ngurip-urip agama. Niku Mbah Jafar niku senengane majelis taklim, senengane ku ngaji. Iku Mbah Jafar. Senengane ngaji. Dadi wong-wong iku diajak, diobiak-obiak, dikandani, dipokoke sak ketemune wong ku diajak, pertama diajak salat, ping kalih diajak ngaji. Iku ngoten. Sampai saben dalune niku ning warung. Mboten ning warung kedengi ning warung riyen Mbah Jafar niku teng warung ning mboten marungi itu mboten. Dadi niku memang kiambake niku nggawa misi ajak-ajak supaya wong-wong niku do eling do weruh Gusti Allah, kenal Gusti Allah, do gelem salat, do gelem ngaji. Mboten niku angger pedal nggih ngoten wong riyen niku napa meniku nek ngaji teng daleme yai niku angger bakdo ngisa ngoten niku terus sing ngaji dikelompokno terus mbayai niku terus tinggal ning warung. Mboten menteni ning warung mboten kok terus tujuane niku terus ning warung kok mboten. Dadi niku namung hanya sarana kados ngoten. Niku riyin kepengin supaya wong-wong iku do ngerti dalan sing bener, do selamat ogak do kesasar. Terus doyan niku mboten napa menika mboten tanpa tantangan. Tantangane nggih ageng sanget. Mboten. Tantangane ageng sanget. Rumiyin nate terjadi mungkin niku jadi niku pun nate madrasah apa dereng kula nggih lali pengen terjadi ngoten riyin. Teng sing teng masjid dereng ngoten niki dereng mesti ngoten. Dadi tesih teng masjid kula kisaran menawi nggih umurnya walasan tahun untuk umur pinter ngoten tesih niku. Terus napa menika kan mesti enten wong sing ora seneng niku mesti. Wong sing ora seneng niku mesti wonten. Sehingga pernah terjadi niku wong priyen niku kan sing kathah do tilem teng masjid ngoten ngertilem teng masjid ngoten kathah. Niku pernah terjadi niku dirawe. Dirawe. Dhe kuwat telen kabeh nate pernah dadi dirawe. Wong gething karepe ngono mesti niku dirawe. Pernah ngoten. Muga-muga sing ngrawit sepuro Allah.
niku pancen kita harus ngoten dadi mboten kenging napa menika mboten kenging nek digawe elek wong kita balas elek mboten angsal pancen nggih kedae nggih digawe elek nggih balase nggih sae kudune ngoten disedal kes pura Allah urusan malah urusan masre Allah urusane Allah kalih kiyambak tetep kita niku nyuwun sing sae muga-muga kesalahane disepura Gusti Allah pancen niku ajeng ngoten kanjeng mawon nggih ngaten masalahe ngoten ketika jeneng Nabi niku oh napa menika boten namung perkarane cilik boten. Sebab Kanjeng Nabi kan pernah napa menika ditegur kalih Gusti Allah taala laisa lakaminal amri syai'un ayut au yatuba alaihim au yu'adzibahum fa innahum dzalim. Niku Kanjeng Nabi boten gadah kekuasaan napa-napa karepe Allah harap lah apa iku terserah Allah. Nek arep disepuro, arep disiksa niku urusane Allah. Kanjeng Nabi boten gadah hak laisa laka min syai'un niku urusane niku Allah taala. Niku contone zaman semanten niku tiang sing mateni Sayyidina Hamzah. Kan cara gampane banget ya wong panit cilik dipateni kan cara patene banget lorone atine gapek. Pembunuh Sayyidina Hamzah niku ora di cara kapan gak diadili gak diapa-apa no mergo Kanjeng Nabi untuk dawuh niku ternyata akhirnya pembunuh Sayyidina Hamzah niku melok Kanjeng Nabi terus masuk Islam kan otomatis disepura Allah taala ilang kabeh dosane. Jadi kesalahan sing pun kepungkur niku mboten saged kita niku nganggep utawa ngarani iku mboten saged. Terus kita niku pancen harus memang ageng pemaafane dateng sinten ingkang nyalai sakiturute ngaten. Gusti Allah. Pedal saking niku artine mboten terus saking niku niku namung ayat sing terangke ngoten. Dados Syekhina niku tindakane kaya ngoten. Lah kula riyin kula kiyambak sing pun ngalami. Kok umpama riyin niku boten diopeni yai, ngoten kula kinten nggih mbah salat mbah ora ngoten gapun. Wong kula niki bener cilik niku nakal bener kata gapun. Kula niku sering bodoni salat niku bolak-balik riyin. Dados kan masalah ngeten. Ngaji niku berangkat ke griya. Mungkin terus wangsul terus rada cilik dereng tilem teng masjid niku. Dadi angger bareng ngaji terus mantuk. Lah niku nek ning masjid kok gak melok ngisak sing kan terus ngono. Kulo ajeng ngisak teng griya, jape ngoten kula gapaken. Mungkin nek dening griya mesti takoki bapak, kula badhe ngisak teng masjid, ngoten kula riyin ngoten niku. Cilik. Cilik ngoten kula. Kalau kalau terus terang buat wong zaman wong cerita masalah ini. Lah delalah sing Mbah Jafar niku kan open. Akhirnya suatu saat niku terus ketemu kalih bapak. Terus ditakoki masalah niku terus dicek agak pengen niku. Dolan ngene wae ditakoki dicek wae konangan akhirnya gak pengen. Konangan nek gawe niku kula wadon. Wong senengane riyen niku nek badhe ngati terus wangsul terus dolanan bledakan juretan gak pengen niku. Wong dereng kosane kan hiburane mboten enten kosane iki ngoten. Dadi ngerbak do ngaji ngoten terus wangsul terus juretan gapak. Dolanan terus dereng wangsul di griya mboten. Mungkin nek terus ditakoki kondo nek wis bareng isak ning masjid nek dereng nek teng mriki mboten ngenteni iki sak kondo nek isak ning omah. Nek kula riyen ngoten niku. Akhire kula di diajar kalih bapak di bondo dikek teng kamar di wis nemen gapakane kula diajar kalih bapak sebelah ini niku nek nate terjadi ngoten niku. Nah, alhamdulillah berkat bimbingane Mbah Jafar akhirnya terus saya akhirnya ngoten. So, iku antarane. Terus Mbah Jafar niku pancen kula aturaken wau. Welas dateng sesami supaya aja sampe mengki do cilaka do apa iku jenis disiksa kali Allah taala. Dadi openi. Mboten namung dateng kanan kiri wargane tok mboten sampai duki putih-putih ndi sing roh sing kenal iku mboten bosen-bosen wah ya niku ngajak salat ngajak ngaji rego ngaji niku kan ibadah paling ringan tapi hasilnya ageng rego wong teng majelis taklim
Oh kan wonten jaminan saka Kanjeng Nabi jelas masalah ngoten masih taklim niku. Dadi wong ning majelis taklim niku mbah pinten wekdale mboten dibatasi, pokoke nglumpuk teng mriku bahas ngilmune Gusti Allah wonten sing ngomong nek ngrungokno karo ngantuk gak karo ngantuk lah niku sami. Mboten sami dalam mengkentuke niku sami dalam apa iku jenenge fadilah mboten masalah ngilmune lho nggih masalah fadhole Allah teng mriku. Jadi setiap wong sing teko teng majelis taklim teng mriku dikepung malaikat jelas ngoten. Jadi majelis taklim apapun bentuke niku teng mriku mesti wonten malaikat nglumpuk teng mriku sak derenge bubar niku malaikat lapor dateng Allah taala tiyang niki-niki sami do ngaji terus Allah akhirnya menyatakan tak sepuro kabeh dosane wong sing do ngaji. Jadi tiyang wangsul keng pengajian niku di sepuro kabeh dosane kalih Gusti Allah taala niku hikmah ageng kaya ngoten. Mboten. Kula riyin napa menika wayahe niku Mbah Jafar niku pancen seneng majelis taklim. Jadi sing jengene selapanan Selasa Kliwon niku cul cilik niku pun wonten pun dinten Mbah Yai niku wonten. Riyin sing lampahe nggih. Bab nggih wong-wong tuane kula jenengan sedaya sing ngriki kabangane niku nggih aktif sedaya termasuk nggih bapak kula enten Mbah Suja enten Mbah Samat enten Mbah Harto Karjani Mbah Mudin Sulaiman niku terus Mbah Mat Salam kowe wong tuwa-tuwa niku dadi diparani Pak Yai ngoten modele nek gak tau menyang diparani ditakak tau ngaji ning apa ngoten telatene ngoten Mbah Yai dadi pomane gak ngaji diparani esuk kadang didolani nang omahe dol apa kok gak ngaji ngoten. Boten niku dak. Kaya ngeten niki ra gak patek tenanan ya niku. Paling mok telu-telu aja. Boten niku diwarai di apa kulo. Nek gak teko niku diparani ngoten digolek. Dadi niku kegiatan. Mula nawon niku kranten kaya ngoten hikmahe ageng. Dadi kula nggih namung sami nawa atok nanderekaken dhateng dawuhe yai. Dadi setiap enten majelis taklim sak mongso-mongso mboten enten udzur syar'i niku kula perlu. Mboten. Mula Selasa Kliwon niku ora demenyang kabeh lah, tetep agrene tetep kula nggih menyang asal-asal diparingi sehat. Asal diparingi kuat sehat, pokoke kula perloke mangkat. Nggih namung kranten niku napa menika wiridan utawi lampahane yai. Sing karuan kan jelas jenengan mosok mboten yakin nek yai menika wangsul dateng rahmating Allah. Jelas mboten. Pun ketok karuan ngeten niku terus dene pun wafat ketok karuan ngeten. Dadi yai niku jelas diblongsong rahmating Allah taala. Pergo sing dados saken slamete menungsa niku namung rahmating Gusti Allah liyane mboten wonten. Dadi tiyang niku nek diblongsong rahmate Allah dalam keadaan apapun niku tetep mboten entuk benduning Allah taala. Niku ngoten. Dadi wong niku sehat nek entuk rahmating Allah sae. Tiang sakit nek entuk rahmating Allah nggih sae. Apapun bentuke. Tiang niku sugih entuk rahmating Allah ya sae. Melarat entuk rahmating Allah sae. Pokoke nek setiap keadaan apapun niku nek diblongsong rahmating Allah niku tesih urip teng donya entuk rahmating Allah sae. Mengke kapundhut entuk rahmating Allah nggih sae. Mula napa menika sing jengene niku tinggalan ning yai majelis taklim kalih manakib sewelasan niku tetep diuri-uri sak mampune kula tetep kula usahake tetep kula urip-urip namung napa menika itibak dateng anut dateng ingkang dipunindakaken yai kula yakin niku jelas barang sing bener mboten pun karuhan ketok kaya ngeten niku. Mula napa menika kula mboten peduli dateng tiyang sing ngomong pripun kula mboten peduli. Pokoke sing penting kula gadah niat pokoke kula urip-urip napa sing pun ditakaken dening Sayyidina. Kanthi harapan muga-muga mawon kebleberan berkah yai. Ben ngeten tok niku kula karepe ngoten. Kula kadang-kadang enten riyen niku napa menika. Nggih enten sing kadang-kadang ngomong apa iku jengene marai nek ngasih ngantek bengi kewengen kesel nyatane dilakokno orang ngantek bengi lah ya tetep ora menyang ngoten niku dadi ngono priyen alasane jere masjid e kumuh elek ora apik saiki masjid e apik ya mosok gak menyang
iku ya mbah piye ngono gaman wa alam gak ngerti gapoken. Ngoten nggih enten sing model ngoten nggih wonten. Padahal nek Allah ora ngersakno nggih tetep mboten saged, mboten saged. Sedaya menika pitulunge Allah Subhanahu wa taala. Panten nggih, ya ingane ngarani nggih ngoten. Kabeh iku fadhling Allah. Kabeh iku fadhol anugrahe Gusti Allah. Kita niku mboten gadah napa mboten saged napa. Para rawuh sedaya rahimakumullah. Niku antawisipun kisah napa menika ingkang kula ngertos. Nggih kuwatah nek dipun terangken mengke ngantos dalu. Lah menika ingkang nomor kalih mau kula matur niku antawisipun kan iki dereng dipun sejarah mboten nate pun sejarahaken napa niku saking keluarga terus dibukukan kan dereng enten terus apa iku jenenge sejarah yai pripun dereng enten. Riyen nate sekilas dipun wacaaken ning akhirnya mboten nate enten malih tuku pripun mboten ngertos saking keluarga ngoten kudune nggih jane nggih enten dados kisah nek sing sakbare kula jenengan mboten ngertos masalah nek sing sak kula jenengan pun mboten wonten kan mboten ngertos namung ceritane kan koten meneh mboten ropo tuku. Nek kados kula sak kanca-kanca sing ngertos kan mung ngertos zamane kehidupane ngertos. Lajeng nomor kalih masalah kematian. Hakikate kula panjenengan sedaya niku hidup marani apa menunggu? Marani kematian apa menunggu kematian? Pripun? Bahasane pripun? Kula jenengan urip niki marani kematian apa menunggu kematian? Menunggu. Darani kan pripun iki? Marani kematian menunggu kematian. Jadi pancen hakikate ngoten niku. Mboten saged. Dadi tiyang niku mboten ngertos niku rahasianing Gusti Allah taala. Ngoten. Innallaha indahu ilmus saah. Wa yunazzilul ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan. Wa ma tadri nafsun fi ayyi ardhin tamut. Iku ngoten. Dadi ilmu sa'ah artinya waktu. Waktu sa'ah itu waktu. Waktu kula panjenengan lahir sing pirsa namung Allah. Niku ilmu Allah ngertos. Jadi paham Allah ngertos bener-bener ngertos sing gawe masalah. Waktu kula jenengan lahir Allah niku pirsa. Waktu kula jenengan mengke wangsul Allah, Allah nggih tetep pirsa. Sing pirsa namung Allah taala. Kita mboten ngertos. Bahkan sing kita rencanakan sesuk aku lah apa mboten ngertos hakikate mboten ngertos namung kita sekedar rencana kadang kelakon kadang mboten niku Allah yang ngertos kita hanya sekedar rencana mula krana kita niki mboten ngertos dadi al mautu hak al mautu wahid wa ababu katsira mati iku hak bener anane mati iku siji mesti ya neng sebabe akeh orang ngerti somben kita iki fi ayi arding tamut nggoning bumi ndi kula jenengan mati nggih mboten ngertos somben awak dhewe iku matine nang ndi karo gapengane ngoten nang omah apa rumah sakit nggih mboten ngertos apa tengah perjalanan nggih mboten ngertos niku rahasiane Allah taala ning sing jelas iyo niku mesti iyo. Iyo ini mesti iyo. Lah mila kula watur ngajeng. Pokoke kula jenengan sedaya niki arep-arep rahmate Gusti Allah. Niku tok arep-arep rahmate Gusti Allah. Muga-muga selalu dirahmating Allah, urip nggih dirahmati Allah, mati nggih dirahmati Gusti Allah. Sehat nggih dirahmati Allah, lara nggih dirahmati Allah taala, keadaan duwit-duwit nggih dirahmati Allah, ogak duwit-duwit dirahmati Allah. Insyaallah niku dadi ning sae. Mboten dadi ning sae. Mergo nek sehat ogak to rahmati Allah, akhirnya dadi dosa. Dadi dosa. Mboten. Lah sakit nek ora dirahmati Allah ya dadi dosa padha mawon. Tapi nek dirahmati Allah dadine nggih ganjaran sae. Senajan bentuke niku lara. Mboten. Rego nek tok rahmati Allah senajan wujuding niku lara, iya mbake tetep apa iku tetep nrimo dhateng
tanduk apa dateng pandume Allah Ta'ala digawek loro iku Allah kersane niku sae. Ngoten. Kita harus ngoten dening Allah, Allah niku gawek loro kula jenengan niku kersane Gusti Allah niku sae. Lah nek kita niki ridho dateng kersane Allah sing kados ngaten niku dadi dalarane Gusti Allah ngepura. Mergo Allah iku arep ngepura kawulane macam-macam carane. Mergo dosane akeh digawe loro. Digawe loro nrimo akhire disepura dosa. Mula kadang-kadang jalaran loro terus disepura dosane kali Allah Subhanahu wa taala. Mergo dosane akeh niku wae. Macam-macam carane Allah nggih. Dan ini ku rahasia sing kagungan Gusti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan wangsul dateng masalah kematian. Ranten niku rahasianing Allah taala. Wa makan li nafsin ang tamuta illa bi idznillahi kitabam muajjala. Wa makan li nafsin ang tamuta illa bi idznillahi kitabam muajjala. Dadi ora eneng awak-awakan utawa seseorang awak-awakan nggih awak gampangane. Ora eneng awak-awakan iku mau mati kejaba kelawan kersaning Allah, kejaba kelawan kehendake Allah, kejaba kelawan karepe Gusti Allah, kanthi kitabam muajjalah wis ditulis ning kono ana batese wis gampangane. Mboten ana batese. Dadi nek urung tok batas ya gak ngarah ngono gampangane. Nek urung tok batas ya gak ngarah. Kula kita iki kadang-kadang nggih, nggih pripun kadang-kadang perkara niku Gusti Allah tumindak niku sak karepe arep digawe ngene digawe ngono sak karepe Gusti iku iki kan ilmu tauhid berarti ngoten. Dadi ilmu keyakinan bilih Allah niku maha satu segala-galane niku Allah Subhanahu wa taala sak karepe Gusti Allah taala. Niku harus ditandur keyakinan teng kening ati kula panjenengan sedaya harus mantep kados ngene. Bilih sedaya menika enggak akan pernah terjadi kecuali dengan izin Allah utawa kersaning Allah taala. Jadi kula jenengan sedaya napa menika nggih pancen niku dijelaske tenggening Quran bilih kula jenengan menika duwe sifat pedi mati niku mesti gadah ngoten nggih. Jenengan nek ditakoni orang nggih pedi mesti nggih sampean pedi mati ta kira-kira. Nggih mesti ne pedi ya menika pedi piye wong Qurane mulih nggih. Ning sakniki jenengan kok pemane muni wani nek kula nggih mboten wedi mati kula nggih wani senenjenan jenengan wani kaya apa nek urung wayahe tetep gak mati muga kita muajalah niku wau ana kitab muajalah ana tulisan sing wis dibates wis diwatesi jenenge ajal muajalah wis diajal niku pun pun zaman azali pun ditulis kados ngaten kita kantun mangkat kantun berjalan mula wau kula sing ilmu saah niku wau saah niku waktu kiamat batas niku waktu saah niku sing pirsa niku Gusti Allah taala lah saah niku wonten kalih wonten kiamat sughra wonten kiamat kubra nek kiamat sughra niku kiamat pribadi nek kiamat kubra niku kiamat umum mboten. Dadi nek kiamat sughra niki langit bumi niku sing ngadeg isih utuh ka ono ka apa-apa ning sing wong mau pun tek waktune. Berarti niku kiamat sughra, hanya khusus pribadi berarti. Nek sing kubra niku donyane diubah-ubah. Artine langite runtuh, bumine hancur. Niku mesti sedaya tiyang kan mboten nenten mati kabeh berarti niku kiamat kubra. Niku contone digambarke dikek masal, dikek contoh kali Gusti Allah Ta'ala niku niku sahakatan dengan Allah Ta'ala ngandani kula jenengan misalnya enten panggung ketoprak panggung ketoprak aku kan digawe apik panggung terus kono ono permainan ketoprak gawe lakon ono sutradaran wis dihitung kaya ngono gawe dihitung kan engko ono sing main kadang-kadang orang ngantek ban dene wis mati ngono gampang ana kadang-kadang gampang ndelah dadi apa iku dadi ni apa nek ngarani pelaku atau aktor ndelalah ndekne bagiane iku perang terus kalah terus mati kan gak main otomatis wis bar gampang terus bar dene wis gak metu meneh senajan gak metu meneh iku berarti iku dene gak wis bar wis gak main gak metu meneh gampang wis gak tampil meneh ngono wis bar ngono maksud e ngono neng panggung iceh dadi panggung iceh ngono gampang ndo ngoten
Lah mungkin nek pun bar wis terakhir gabakane. Wis wis permainan wis bar kabeh kan dubar bar panggunge. Nek wis dubar bar apa nang di bar kabeh ngedun kabeh gak ono. Wis tuku kono. Lah iku karek karek mengko sing duwe biji, sing duwe hak biji iku sutradara, ora sing nonton. Ora sing nonton. Sing duwe nilai apik lan elek apa iku jenenge sing lakoni ku mau lho, iku sutradarane. Ora gak penonton. Penontone ngarani wapilah nek ngarani derane ya ya bayarane mesti sithik gak apa-apa. Menek perlu dipecat opo nek elek kan gak diwarno. Ngoten. Lah kula jenengan kepada mawon, teng donya niki jenengan niku sing nguntungno niku bijine Gusti Allah mboten bijine wong ngoten gampangane. Dibijine. Dadi jenengan niku sing nguntungke kula jenengan niku biji saka Allah mboten bijine wong. Nek bijine wong niku gak ana artine monggo Gusti Allah. Mula napa niku wala ayati lali takutane mare. Angger kadung lali ngeten iki. Gak ketok gak to apa muni gak iso. Artine nek artine ngene. Dadi ana wong iku seneng dipuji karo wong akeh, dilem karo wong pirang-pirang. Dadi pangalembanane wong pirang-pirang mugo wong mau apik lakone tapi lakon apike mau sesu, apa itu jenis hanya bijine kong songko uang neng karo Allah niku bijine elek misalnya ngoten bijine elek artine pergok yang berbuat sesuatu niku mboten keranten Allah keranten butuh nama saking saking uang niku mboten manfaat sama sekali kanggo uang niku wau oga iso nolak mengke siksaning Gusti Allah mboten sakit tetep kiambake malah reposo. Nah, niku berarti tiyang sing beramal sesuatu niku mboten berdasarkan ndelok sangka bijine Gusti Allah ning dibiji kali wong. Wong kabeh ngarani apik ning Gusti Allah mboten ngarani apik niku rekoso. Padha kala niku wau. Wah, penonton rame ngarani pemain apik ning sutradara nganggep elek lho kan tok biji jane gabungan. Mengko sing ngupahi sutradara mboten penontone neraka apa kan. Sami kalian ingat ini jenengan beramal sesuatu jenengan dilem wakai bangga tapi Allah gak ngelem ya orang itu apa-apa akhirnya gak pengen wong sing ngelem jenengan orang ngopay apa-apa kan ogang itu gambaran nek jenengan berpikir secara jernih kados ngatur meni ini ku perjalanan kehidupan kelompok jenengan jadi perjalanan hidup kula jenengan sedaya niku hakikate niku wonten ngarsaning Gusti Allah Taala sing jelas masalah kematian kula jenengan niku mesti yakin kabeh niku mesti bakal mati kula niki jenengan sedaya niki napa menika marani kematian oh istilah terserah pokoke sementing bae nunggu ya sakarepmu marani ya sakarepmu sing jelas niku kula jenengan mati sing jelas niku diantrekno karo Gusti Allah ngono sing gampangane ngono diantrekno karo Allah Taala jelas niku nek kon antri mesti ora wani jelas sing ngoten mboten ra ngoten nggih nek kon antri ora wani aku tak sik ngono ora gelem niku gampang tapi nek diantrekno mesti wani lek gak wani piye wong diantrekno semaya iki wayam ngono gampangane. Mila kita sedaya niki nggih ora perlu wedi nemen-nemen ya aja wani wong nek urung wayahe nek wedilah iku nek urung nek wayahe ya tetep mangkat ora wedilah nek urung wayahe ya gak mangkat. Lah mila kula nyuwun monggo mawon kita selalu ngerek dhateng Gusti Allah Taala aja sampai dunia sing kados ngaten menika ngelalekke kula panjenengan zikir eling dhateng Allah terutama apa maneh ngantek lali kula jenengan iki ninggalke salat. Ngoten niku bahaya. Ngoten. Dadi niku napa menika dielingke nek wau pas Jumat diwaca khotbah nek jenengan gak ngantuk nek eling niku diwaca ayate sing lek Jumatan nek ngerten eling kadang bola limboe kadang ngantuk masalah ngoten. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wa auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khosirun. Di sing dielingke Allah niku wong sing iman, mergo nek wong gak iman iku wis diumbarno karo Allah Taala. Dadi kula jenengan iman niku justru krana iman niku diopeni, nek salah dielingno. Nek wong sing gak iman salah diumbarno ora diapa-apakno karo Allah Taala. Lu sampean kepengin dielingno apa disengeni apa gak kira-kira. Nek salah dielingno disengeni ditegur iku sae kalih Gusti Allah Taala. Lah tegurane Allah niku macam-macam.
kesandung, kadang-kadang kesandung ngopo, kadang perkara teguran saka Allah kadang terjadi ngaten supaya sadar, supaya eling. Latul hikum aja sampai nglalekno ing sira kabeh apa amwalukum pira-pira bandamu wala oladukum lan anak-anakmu aja sampai nglalekno kowe kabeh kondi ang zikrillah sangka eling Allah. Dadi aja sampai terjadi krana kita niki ngurusi bondo, ngurusi anak lali salat. Aja sampai terjadi ngoten. Jadi kunci kehidupan bahagia, kunci kehidupan untuk keberkahan, untuk rahmating Allah Ta'ala niku mergo sebab napa menika salat. Mergo salat niku perintahe Gusti Allah. Allah niku perintah dhateng kula panjenengan salat, nanging Gusti Allah niku mboten butuh salate kula panjenengan sedoyo. Wau dipun kandhakaken, dadi nek sing dereng salat monggo kita bangkit kita salat, nek sing pun nglampahi kadang bolong-bolong kadang telat wektune monggo diaktifke sesuai kalih wektune, nek sing pun tepat wektune kualitas salat dipun tingkataken artine nambah kita elinge dhateng Allah niku sing sami kuat niki insyaallah mekke dadosaken tambah kesen kula panjenengan sedaya langkung-langkung niki ajeng Ramadan sedilongkas. Dan niki monggo kesempatan saya jadi napa menika syahrut taubah, dan niki monggo kita kesempatan ingkang saya wulan Ramadan niki napa menika kangge ngatang-ngatangkan ibadah dateng Allah niki sedaya kegiatan tiang sing iman dateng Allah Ta'ala niku nek sasi Ramadan niku saya. Jadi kegiatan wong sing iman dateng Allah bentuke apa ae iku nek sasi poso niku mlebu ibadah. Ibadah sing fardu ditikalno, sing salat sing sunat dianggap fardu. Mboten Allah murai nek Ramadan, sing ibadah bentuk sunat niku dianggap fardu, sing fardu ditikal-tikalno. Tasbih didobel-dobelno, meneng dianggap maca tasbih niku murai Allah tengkene wulan Ramadan. Meneng iku dianggap maca tasbih. Lah nek maca tasbih iku didobel-dobelno ganjaran. Niku wathah hikmah Ramadan nek dipun terangaken, tapi dalu niki kula mboten matur kathah. Niku jenengan napa menika eling-eling, dadi napa menika nek saged jenengan niku sing duwe rasa seneng dateng majelis taklim, usahake jenengan menika teko teng majelis taklim insyaallah niku mboten kepentinganing sapa-sapa, kepentinganing pribadi sing gadah. Mugi Allah Ta'ala paring pitulung dateng kula panjenengan sedaya saged nglampahi ingkang sae lan saged ninggalaken ingkang awon kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala, lan muga-muga kanthi jalaran kita nderek hol wonten ing dalu menika inggih menika halipun Al-Maghfur lah Simbah Ja'far Nasiruddin kita kelumeberan berkahipun sehingga ilmu-ilmu yang dipun paring kula panjenengan niku manfaat barokah saged nglampahi sehingga insyaallah benjing kita saged sareng-sareng wonten ing swarga sareng-sareng kalih Sayyidina insyaallah benjing saged nyafaati dhateng kula panjenengan mbela dhateng kula panjenengan ing menawi kita menika saestu manut sak mampune kula jenengan dhateng Sayyidina napa dawuhaken riyin nalika ngaji dieling-eling niku mesti wayahe niku apa kemperhatian masalah salat aja ngantek lali mesti mboten ada. Dadi kita niku mesti diperhatikan terus aja ngantek lali salat niku mesti. Sugi-mugi sedaya menika ingkang kula aturaken paringi barokah dening Allah Ta'ala nambahi saya niku kula nyuwun sedaya amin ya rabbal alamin. Niki tasih wonten donga malih mboten. Enten nggih. Nggih donga penutup wonten wau donga Quran niku donga penutup. Nggo kita mau Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala wa tabaraka kulli sahabati. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin shalatan tunji nabiyha min jamil ahwali wal afat. Tarfana bi indaka 'anka. Allahumma shalli 'ala sayyidina bi 'adadi rahmatillah. Allahumma shalli wa sallim 'ala bi 'adadi fadlillah. Allahumma shalli wa sallim 'ala ba'di khalqillah. Allahumma shalli wa sallim 'ala fi 'ilmillah. Allahumma shalli wa sallim 'ala kalimatillah. Allahumma shalli wa sallim 'ala bi 'adadi
karomillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina khurufi kalamillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina khurufi adati qadril amdar, Allahumma salli wa raqil asyar, Allahumma salli ramlil qifar, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina adatil hububi wa thimar, Allahumma salli wa sallim ala adadi ma adla ma alaihi wa nahar, Allahumma salli wa sallim man salli alaihi, Allahumma salli wa sallim ala adadi ma lam yusalli alaihi, Allahumma salli wa sallim adati anfasil khalaiq, Allahumma salli wa sallim ala binujumis samawat, Allahumma salli bi adati kulli syai'in fid dunya wal akhirah, salawatu wa salamu alaihi ala wajah ala sayyidil mursalin wa qaidil muhajirin wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa alimatil muhtadin wa mutaqaddimin bi rahmatika ya arhamar rahimin, Allahumma rasul Allahumma ya hayyul qayyum wa tarqis saqas alladhi waj'alil hayya umsil alihi ma'idun marhim, ya Allah alladzi la ilaha anta ya rahmanu ya rahimu ya maliku ya quddus ya salamu ya min ya muhaiminu ya azza jabbar ya mutakabbiru ya khaliqu ya bari'u ya musawwiru ya ghafaru ya qaharu ya wahhabu ya razzaqu ya fatahu ya alim ya qabidu ya basidu ya khafidu ya rafi'u ya mu'izzu ya halim ya anzur ya qayyum ya ya awalu ya akhiru ya zahiru ya ta'ali ya bardu ya tawamu ya malikal mulki ya zal jalali wal ikram ya muqsitu ya jamu ya hadi ya badi'u ya baqi ya fi haqqi ismaikal husna fir lana dhunubana wa khalisna min alamil faqri wa dhulli wa simna min al bala wal babakun wal fitan husan fitnati qawrana ya Allah بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لنا اللهم صل اللهم بارك لنا اللهم بارك لنا واصل مرادنا خير الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب العالمين آمين. Pekaten nyuwun pangapunten wonten kirangipun hadana Allah wa iyyakum ila siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat ingkang dipunmulyakaken Gusti Allah. Mekaten ragengan acara wonten dalu menika sampun kalambah kanthi sae. Monggo kita tutup acara dalu menika kanthi waosan alhamdulillah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Anak-anak jangan bubar dulu nggih, okay? Ada konsumsi ngoten nggih. Saksi konsumsi segera menjalankan tugasnya. Sebagai kaulo selaku pembawa acara nyun ngapunten menawi wonten atur utawi lampah kulo ingkang boten renani penggalih panjenengan sedaya. Wusananipun wallahu muwaffiq ila amrik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.